nyong sing nampani lah. Kutut Manggong. Hah? Ah, nggih. Napa jenenge karya mbok nggih mangga. Mboten nal. Pelok kapas slendro. Slendro bawana. Nah. Aduh, jan. Dening werna-werna bi anak kutut Manggong, mangkan manuk kutute nyongake ora gelem manggung cek lah. Duh, jan nggih niki. Nggih mangke dipun paringi tembang sing sawetawis rada ambyar niki kula tek minangkani Ibu Nerin nggih Mbah nggih. Nah, jajal sepirak kutut Manggung. Ya dinding jajal pira. Nanging mbok bilih mangke kirang pas karono niki wong kula kan ngetut mesin kadang nggih Bu angger anu ngetut kali rencang-rencang sih mbok ki aja kebanteran kaya niku niki mesin kadang bradal nggih pun bradal nggih. Nah, jajal dite pira Om. Wengi-wengi ya layom Mas putut balik-balik kang ngadeg siapa ini? Masa jago ngadeg maning ya mengko lempoh rek. Tepakan apa dombene dhisik? Yo pakan. Pakan. Kan pakan. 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 Sawise dipakani njuk diombeni. Ombeni. Ombeni kopi napa nyuwune susu napa bening mawon? Lah angger kula si kopi nggih kopi tanpa susu ya kurang angger inyong. Napa nggih? Oh, berarti nggih kopi kali susu tetep. Kopi plus susu. Oh, angger kopi-kopi tok kurang main. Kirang main. Angger tapi susu. nek susu tok Angger kepripun? susu tok nang bathuk ya kayane aduh ora main. Tetep nggih, sayane nggih kados niku kopi susu, Mbah. Lah mulane angger kopi-kopi tok ora dadi, angger susu-susu tok nang bathuk ya ora main. Ora di. Tipe ambene ya. Kata omben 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 Omben. omben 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 Omben. nono
barang dipakani diumbeni. Umbene. Ya. Sati siswa sati Ya. Ya Bapak si rawuh Ingkang pada rawuh. bae upamane nang kono ngaturaken pambagya ya sugeng rawuhipun sugeng rawuhipun. Lah, renje banget sih Ren. ki aja sore wis wengi. Wangi wangi ya Allah ya Mas Jalo jalo ngaten Ibu kirang meranani nyen ngapunten. Nggih, wong genan iki musike ngangge mesin Mesin, nggih. nah. Benten kali ngangge gamelan sing asli. Iki ngejabak kutut manggung mbok menawi tembang-tembang sanesipun. Niki kadose niku piyayine niku kados niku sinden napa nggih? Ibu Napa? sinden napa senes nggih? Bulura. Oh, malah bukades ngapunten Ibu. Nggih. Ngapunten Bu, ngapunten nggih Bu. Nggih lah. Ngapunten nggih Bu, Lurah nggih lah, nggih. Nggih matur suwun bulan niki lho. Nggih lah, kuda-kudan yuki. Aduh. Kuda-kudan. Ki angger ana wong sing miralaken bojo nyong meruwi tli gegok ya. Masa nyong nggo tunggangan. Lah, masa kados niki lho ya. Kayak kuda-kudane wong kuda kan kados niki. Kula jane mboten langge sing Nggih, Bu. Bener kan? Ya bener. Nek kan tempe kenaki berarti kuda. Nggih. Nah, niki teng mriki. Ngapunten Bu Lurah. Matur suwun ugi nyuwun ngapunten sedaya kekurapan kula. Jer kula lah nggih wong karang nembe pinanggih nggih Bu ngapunten lah nggih. Nyuwun berkahipun Mbok kirang kangge- sae niki nggih Reng. Nggih, Kula nggih. nggih belajar niki nggih. Nggih mugi-mugi tetep amanah anggenipun ngemban jejebaning warga ngoten. Nggih. Ya ditempeni tik lah jebulane Bu Lurah. Tampani tempeni Oh, iya, tempene tampani, sapa? Tampani lah. Tempene Ya ditampani lah. Sapa ngerti kok purna tugas naik Bu Lurah jabatan. niki saru niki ngundang. gareng Bu Lurah. Wong kente tampani tempeni. Pripun? Kijing miring. Melas Nah, dibui. ya wis langsung kowe kijing miring. Nah, Melas, niki Bu Lurah melas. Ya, Dibui. ya. Oh, sampai arep joget di. Oh, niki dibui. Sampure. Tak jemput e. sapa ngerti kok Ah, purna tugas. Wani-wani yo. Ren. Nah. Wani-wani. Nah iki jaluk imbui yo. Ya, Padahal salah. Bu Lurah bae yo ora njaluk Ya, diimbui. wis, aja. Sampeyan berarti tanggung jawab piye sing jogeti. Bu Lurah sampun nyawer sampeyan nyuwune diimbui. Nah. Ditambahi sampeyan sing jogeti. Nah, ben Ngono. kados tayub. Ngono kudu ngono piye kudu piye. Ayo langsung digarap kijing miring. Semoga. Tetep joget. Nek boten joget batal nggih. Monggo. Monggo tak pancing. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo niku
Bulura setimen. Aku padahal njaluk imbu iku malah aku kon melu nyawer kaya Bulura. Oh, Li aku mboten penak niki Bulura lah niki lah Bulura. Ngapunten lah Bulura cek marah-marahi ya Rek. kayan. Ah, Tapi ora lakune. ora kerso beksan oh iki. sampean kon jogeti. Nah, terima bayar nimbangnya Pak keni. Pedi. Pedi. Pak Pedi. Nah, Oh Pak Arjo, oh lagune Pedi. iya. Lah niki jarene kijing miring. Oh kijing miring. Oh enten bojone. Lah anu Bulura ngapunten Bulura, kula pun niku suntik vaksin riyin nggih. Suntik vaksin niku kula pun mboten gampang nyetruman. Riyin pas kula dados randha lah niku dereng suntik vaksin nggih kula pancen nggih. Nek weruh wong ganteng jan rasane masa kalau kepengin gawe bali. ya, angger siki ya ora beda. Nek senik nggih. Ya, Niki monggo kanyune. kijing miring langsung Kijing dipinangkani. miring monggo. Ya. Ayo Mbak Denit, sampai Nah. kan monggo. Mbak Denit. Minggah Mriki. mawon boten napa-napa. Jalali-lali. Walolo, lolo, Jalali-lali. Ayo Mas, kijing miring ayo Mas, kijing miring, kula sabar masih kelakon ayo Mas, kijing miring ayo Mas, kijing miring dipacaken alem ae, susulatu mae, abang-abang sini kemandung, tergilingan nambah sisike, tekanya beneran tekan undung, kelingan kebencikan kuning, ayo Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring, inter-inter ngameti sono, pengen pinter putih gamrong. Ayo dek, kijing miring. Ayo dek, kijing